Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Gagang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klarune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wae Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjih kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Ora bangun Kahyangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah tutuk ndase bagong. Obah ndundun ngono. Brengos kok ndundun. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Bladat metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar mbantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antarsena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to Mir. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antarsena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun Kahyangan disingkirke. Ngono ga wis?
Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngala bakal ketara. Nek sinuwun Ndarawati blogegku geku kesadulita lit. Mal. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanan Swijapa, aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowawayadan. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang Rama. Kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nganti dipun mirengaken para kawula sak pedukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Nadyan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturake basaku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga mraptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta
jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa Wedukan Karang Kadempel papan lengganing Kyai Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestakaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa reng. Pangestuku Tampanana. Kula pundi jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, nala garing tak tampa. Pangestuku Tampanana. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat pariping. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa. Pangestuku Tampanana ya nala garing. Kula pundi jimat pariping dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don, Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah ini dumawaing wijang rumeketing Werdayu Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah nggih. Ora cetha njokan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keleputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake, kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dene Kakang Antarja. Kuwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan wepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu, tau-tate mbok mong. Aku ya tau-tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Mboten nyono babar pisan kula pamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek
nom-noman Ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaibo jagat niki le tentrem, ndaibo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa, kula ora milik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula lara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabecianing kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan ki mawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan niku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dhateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo hardaning lair, wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwana Yantaka piye? Yo, kersane Siwana Yantaka piye? Mangke riyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun, samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah, papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat ki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwana Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin.
Siwana Yantaka ndak aturi paring dawuh mbutuhke Prabiya pira mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi Prabiyane mengko saka ngrandu gumpule kang bakal nyukupi Prabiyane Kakèn Semar ora usah kuwatir matur nuwun gila wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu akeh wong seneng lho Tru conto bapak kuwi wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi akeh wong tresna akeh wong seneng gila gong contonen gah kaya mesti bedani dhewe lho ngene lho ha piye bapak iki anak-anak kuwi supaya anake duwe cita-cita oh iya aku mau nek cita-citaku padha karo bapak mau aku duwe cita-cita dhewe bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa nek wis kaya bapak mati hus gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe ning ora arep tiru-tiru bapak wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok aja tok rungokke Bagong wis ben pancen bocah iki nek karo aku ora cocok aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to lah ngopo wis rekoso jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya dewa ngejawantah mbok anake iki dikai sugih kabeh ket biyen kok mingkire males aku bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa genang gleleng bapak bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya jelas wah bakale kelakon penjangkane ning kula mboten butuhake bab Prabeya lair mboten bondo donya mboten merga niki ajeng kula lakoni dhewe nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon mang bantu kekuatan sampeyan wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika ya wis ngono aku manut karo Kakèn Semar ya aku manut karo Siwana Yantaka aku ya manut karo Siwa Semar aku bakal bantu lahir lan batin monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teka ngoten mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nek mengko ana coba sing butuhake tenaga sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan nek cobane niku perkara batin Semar sing bakal ngrampungi ampun kuwatos ndara sigra-sigra yen premana kanca sigra nglaki nawang sesangka Nalendra mbekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak ing wadya Purja kura reka giri nanggono magawiya gelarira wang-wang didemat daning padukan karang kadempel nalika semanten iki Lurah Semar Badraya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sangganing para putra Pandhawa dadak sakoling mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel samyalok yen to ana Nalendra ingkang rawuh wonten padukan karang kadempel datan tanolyan kejawiamu nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganting ngrayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badranaya mawon mbaing para kawuli kanca piyak nata Darawati kepareng rawuh kanca piyak wene dalan
Nongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amreganggeng awita denceng-dencengen kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wong Tenalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundhingga jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Yo Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her. Para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kala ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kala ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Ndara Janaka bekti kula, iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Ndara Setyaki bekti kula, ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana, tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhening cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggep yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel.
Mula ora jenemukal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndrawati dawuh kelawan nata ing Ndrawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjeke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndrawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke. Mengke ana sebutan dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge globoke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndrawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndrawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pangandikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Nglelengi Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar.
Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasanemu Bathara Wayahpura jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kawan nata ing Darawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kawan nata ing Darawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut? Kurang trampil ha prei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budira Semar? Ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang malah bantu Mas. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Natandrawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah
menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Hah? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watane iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Ngguku karepe dhewe panungsmaning jajalanat. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingi Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nuwun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kaya. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tututi Raden Saki.
Bagong ki ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso aku nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Gagang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klarune jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok nanjih kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane miwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ning papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, ora bangun Kahyangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi ki ora dibrengos kok.
Wah, tutuk ndase Bagong. Oh, bano ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki Bagong nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun wayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeraga aku. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, monggo aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakale becik. Sapa sing tandurane ala, mesti bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to? Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki griseni. Men ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sebo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngonekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Perok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Pentelenging kalbu pambukaning
warana tarlen saking liyep layabe ngaluyup pindha pesating sumbana sumoso ping rasa jati tan kawusa madhemaken gopit sanggar sangarup kena gantung kecapun nalika semanten para putra Pandhawa kadhiraken sanggaring para Panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ingkang kadempel kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni maya wisang geni maya Wisnu Pratinda Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati lah mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi waduh kok kula lah sampean mengko nek kowe tanding kowe kalah aku ngewangi iki wangun ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun mengke ya nek kula meng kalah nek modar ora usah kuwatir tak uripke nganggo napa nganggo banyu sungut kuwi iki ki nek diperes metu banyune bisa nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati yakin ya ora ngapusi lho iki ora anakku jek cilik-cilik lho iya nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa wis ora usah kuwatir mak cilik Setyaki kae tandingono sik engko nek kowe kalah mlayu ning anakku aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki estu nggih Den ya Ndara Garukaca nggih ya Bagong ora usah kuwatir nyuwun pangestu dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong ya sing ati-ati ya Gong nggih nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu?
kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampeyan senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampeyan mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semingsir kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Apa kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawega ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora? Ayo ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek Doraoman piye?
Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manungsa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patemu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake.
Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Gargaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja sero-sero. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku tadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene Bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko Rabi Nadu harap karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, Wis ben, tak lakonane. nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah Cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Tak pethuke Koko Prabu Ndarawati ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Adi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati
diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Saiki. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gundul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh saking Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang ngunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Mbak Pi Jawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, udu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setran gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawi gelari rawang wah sawai takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya endi Semar? Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watur iso nyempal bau kiwa teng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teng Setyaki. Wani harau sing tawedene apa moraming kasarep tebak dadamune marganing patimu Singolena prapteng alis Panigas Jonggo.
ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Nikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Diwening panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ning cilik ning kok antepe dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Inggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Garungkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga puliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh Karang Kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana.
iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbah. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbah. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amo Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Tele-tele, kelakon tele-tele, kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Perosiras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Setyaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kembule ya suarane apik gek Heli aja mati tanpa aran. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sakarepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen
tur ora medeni tambalan bagus tambalan wibawan ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun sama Mas Gatotkaca aja guyu oke aku nek guyu aku nek guyu aku ora seneng lho ilang moodku nek guyu ilang moodku aku ora mood meneh Gatotkaca iya ya ampun gantenge ora jamat-jamat ya ampun Raden lho kaya lagu pergi tanpa kesan ya ampun Endel Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar datan saged kinukup ajrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Betari Durga Jim Setan Priprayangan ingkang sami ngramyang sakinggiling Karang Kadempel siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki nalika semanten datan mubah datan musik duwe sinusupan jiwaning iblis wadyabalaning sampan ya Betari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel geger ten lha kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak eneng apa terus wah sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan Malandara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel weh lah dalah ayo candak to kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nrajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala Jim Setan Priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté ming siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong,
Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Loh. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki nemene sini. Iki mesti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki cili-cili. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra, Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget.
wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure pancene iblis tenan sampean mang mlayu teng Ngamarta aku nggih wigantine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa ning nek pusaka pun tekan mriki kula sing ngrampungi yo njaluk pangestu kek Petro dalem Pak Gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen ngarang kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing karang kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kresna sinayeng mangklung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago ngendikani dawuh perintangi wang pikulun Manikmaya para wadyabala Dandang Mangure padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten kok Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin nglimbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken.
kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wus mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yai. Kok ora Bu. Ingkang rai namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu.